Lah iya. Pak Jin. Ini ku wajib. Nah, Mbak Eva nggak mau Mbak Eva. Pak Jin lagunya apa jenengan? Mbak Eva, iki lo ditanyain ha enggak? Karo Pak Jirat Manto nang kono ini lho. Aku urung hae. Wis nang kono. Ronone Mbak, ronone. Kene Mas Zair ini. Monggo Bu.
rasa kangen rapi somari amung sira kang bisa nambani Hae Pak Haji Agus. Niki bablas napa Bu? Sing ngenten hae niki. Sing ngenten hae. Pokoke kudu hae. Kudu hae. Kudu enten hae ini to. Pokoke jam 12 nganggo hae. Napa Bu? Bablas napa Bu? Pak Haji Agus, Mas. lagune napa? Tanduke napa? Minimal loro lho, Pak. Nangge Pak De Bejo ampun anu riyen. Garwane wong liya. Oke. Nyawer mawon. Enggak Bu. Doang bagus pemujaku Terus aku kira bakal layu Ora suwe aku balik Bisa sumande ono ing sisih Garwane wong liya. Haji Agus. wong ayu sing tak tresnani wengi mung tak impi-impi aku ora bisa mung sliramu pujan ati Nadyan sepisan ketemu Rasa tresnaku Ringawan Sokapan Hae Pak. Hae Pak. Enak. Lah Pak. nggih, lanjut dengan pripun milih lagu. Gak ono Pak, pokoknya hae. Rombongan Cikampek iku kulila hae pokoke. Pak De Bejo, mangke lagune napa? Dijegal sik iki. Lah yo, nek ora munggah-munggah iki Pak De Bejo. Neng opo sliramu tega Bablaske teling singan Mas. Kaya tan putusan Hatiku Teling singan.
Tasih bawang monggo tindak mriki. Monggo anggota baru Pancawati. Oke bareng monggo. Asik. Pak Haji Cici yang di luar monggo. Juragane bawa. Masik. Matur nuwun. Pundi malih, Pak? Pak Bejo. Ayo Pak De Bejo. Pak Bejo. Mbak Juragane bakso mie ayam. sini Mbak Eva. Aku Sini maju. Mbak Eva. Aku Sini Mbak maju. Eva. Iya. Ae. Hak ini Pak loro Pak Bejo. Bejo. Mboten parang mboten mesakne lho cah cilik iki lho Pak De. Ayo. Pethuke nggon setahun pisan lho Pak De. Mengke juragane bawang ngersake ninggal katresnan. Siap. Nggih, langsung dipancal. Nggih. Hak ini ping kalih nggih. Tiga, ping telu. Mangga. Lebokne sapa ki? Jenengan mawon. Bareng sampun panggian nyatane njur lolo batine nganti wegah perpisahan njur padha tresnane. Pak Bejo. Monggo Mas Yono, Mas Dawan monggo. Mas Yono. Juragane bawang. Dipareng oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono. Warna-warna Pandawane yen to turun ketemu dhewe tuga-tuga pamuse remo mundur samene wae. Pripun Pak De? Pak Bejo. Ayo. Ayo sunah-sunah. Wajib. Juragane bakso. Meleh nggih. Juragane mie ayam. Meleh nggih. Niki
bablaske langsung ninggal katresnan. Oke. Juraganipun bawang. Telasne riyen to Pak De Bejo. Ada bejo habisin dulu. Mboten HE malih mboten. Aman. Roto Mas, roto. Iya. Bareng. Bareng. Monggo. Bareng sampun Yo. panggilan Klasik sok. nyatane njur atine nganti wekdal perpisahan atine njur padha tresnane Minggal ke atas senan yo. Mas Yono, tidak mungkin Mas Yono. Dekatnya Mbak monggo. Asik yo, tidak ke atas senan. Monggo Bos Yono. Mas Yono. Ada bejo mangga. nangis sajroning atiku nalika sliramu Bos. ninggal aku Semuanya hook. opo sliramu Matur suwun. rasa Aduh. aku kudu sampai karo sapa Langsung nerimo Ayo bos. Ojo Yo. Turaga. Semar Mulyo. Oh. Om Ayu ning bawono.
sopon neh, sopon. Memang kebetulan aku suka reog. Sok wagi meneh ya. Suka sekali. Cus, monggo. Jan-jani. Es terus. Es terus. Mas Wahing. Bejo, luar. 180 km per jam. Aku duwe aji sekti bantawasa ora jongkang manut tosot mundur garwa Joko Bandung aku ngerti bebon bebon apa? sawengi dadi iya jongkang panyuwun tak turuti yo Bose bawang Atur sembaruan kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran pas padakno prajuritmu ora mula kowe kadewane to goyongan yo Sono puccio da garwo Joko Bandung aku ngerti bebon iya jonggrang panyuwun ora turuti ibunya joget yo ibunya joget yo ayo semuanya joget yo aku nandang
orang putra ratu pengging Prabu Damarmaya kunduwe aji sekti Bandawastra per kilometer gede. Berapa cc itu mas? Aduh.